Utara rantai aja cuy. Masam. Bar bojoni. Alah, apa yang mbah? Itu kok. Ya ini ki. Yo minggu ngarep ae. Alah, boleh. Dasar lo. Duh, apa mas? Iki lo mas, tunggone kacang. Kacang kok tunggone ya? Iya, dipangani garangan ae. Duyan piye? Duyan. Garangan ladyan wedokan tok, jebule yo duyan kacang. Lho, aneh yo. Iya. Sik. Sampean sing duwe channel YouTube Porsanetti kuwe. Duh, iya mas, kenapa? Kok ngerti? Kok jarang upload video saiki? Terus iki dhewe. Berarti se dono endi, Mas? Kok di kontak yo angle mbuh. Tak jongok kene ya, Mas. Monggo, Mas. Kene nek pengen baturi. Ora pak ayam ngene ya, Mas. Ayam, Mas. Ngene kacang adem-adem ngene iki. Penak yo. Iya. Lah opo su? Iki ora artis apa mas? Iya. Bisa apa mas? Ini sudah tahu bayaran. Lapor ya bayaran itu. Bisa mas, harus di kandang ini. Sini aku. Di dudut kurang di idul jagoan ini. Gak udut ya. Ngasih canglem kobong. Lo kepedok buah sem aku mang. Oh boleh. Oh, ora mas. Goleki jarene dijak soteng angel. Lah, mung soteng ora tau bayaran mending nyempret kacang karo nasile. Bener kowe ya, Mas. Iya, sing pasti-pasti ae, Mas. Nek mung ngopo rek, wah kon kene, Mas. Iki lho nggone kacang pangane garangan ae. Tunggu ini apa ini nanti? Tunggu ini bentuk hasilnya re. Yang ini mau isi konten apa mas? Itu bang. Di sembarang ding nah. Ini dia leren sih. Tapi ya belum gaya video mana mas? Sampean karawane mas. Karawane sepuk yo. Ya. Ya bisa tak gelem wae lah. Deliane piye, Mas? Yo jare sih yo padha sibuk kabeh. Yo wis sak karep esuk lah. Jomong ngopi enak-enak. Atar apa to iki, Dik? Alah, apa rame-rame. Lapo, Dok? Lapo iki lho, jagongan. Lho, golek buah asam wae. Sopo? Lah, jaman film pere-pere sotor dibayar kok. Gabul, gabul. Mending ngoni sapi, besar enak asile. Yeah. Ngare tengok mok sidik iku dak warek niku. Biatok sedina utawa rantai iki ya, cuy. Lho, masam mbar bojoni. Alah, opo mbah? Itu kok. Ngare tengok sak oprit iku, ngare ecek-ecek meneh. Penting nggo ngare iku. Iku pakan mirmut ta sapi jane. Mbok pangan piye? Diomongi pangan sedulur ta orang anteno iki, Bapak Mama. Dino ora utuh ta pangan kowe. Diudut ora aku kok. Lho, Dut. Njaluk terus. Lah piye, mek syuting ora dibayar rek nggo apa? Lah jelas dudu ta ya. Ya wong udute ngerti sing ngono. Bayaran kok anu yo urung kok. Ki bangkrut aku eh. Kowe ku nek ora wedokan yo ngene iku kok. Lho, dene lanang mani ora rek cuy. Tembre menu ya. Woi kok ngono ra ngentekno kakas lah. Wah ya, bosem emoh ada sate kowe neh. Bangkrut iku gur-gur ngopeni kowe to. Tak omong yo. Aku sini pengen berkarya sini. Bangun channel e wong kuwi. Iki meneh. Tahanane ngene. Ini ali gesek-gesek ah. Ini kene cek. Cek arep celehno kok ketawa ketawa iku peletan ta opo kene? Nggih, ngene lho.
Yo ngene lho Mas, bener yo. Yo channel iki ora ngger-ngerik channel yo. Kudu iso mlaku bareng-bareng. Aku pastine yo pengen yo. Saya tetap berkarya semangat ngono lho. Tak omong. Iso ngibur bocah-bocah anu. Aku seneng asine. Udah kali tolah iku lho. Ana kok ben tolah niku lho. Penting ngibur ngono. Yo sing anu wis gak anu blas kok karo kahanan ngene iki piye. Alat kebutuhan. Yo, digolek waktu lodange to. Bagi waktu ning ngono lho, nek pengen gawe video iki iso dadi bebas ngono lho. Yo, piye yo? Iso ora kira-kira. Nek jane, ya aku nek dalem iki kompak siji, kompak kabeh, Mas. Wis. Kelaman ngopi bareng jane dirembuk enake piye? Yo ngono ya apik. Ngopen plong pikirane. Saya wis sibuk yo Mario, ngopeni sapi 15. Wah. Belah, ya diterim bakal merotok ke barang. Nah, sapi tak kelinci ya, Mas. Sapi iki nek kandangku kalau oh sapi ra nek sikile. Lha yo. Ngamen nek patoke. Sapi 15 pakan sak mono lha iku prak udo. Sing penting ku ijo sik. Ora ketangku godhong pring pakanane. Lha omongan nglepuk ngono bener. Lha capek lek kasek kene dikrokoti sapi yem yo. Iki tarangan pitik mata ketel re. Yo yo. Piye? Ya. Lha sing kancane si katorok ya dikit-dikit. Heh, mbo. Sore lepone. Mbo keron lah opo omong. Mang jare mek pucuk antep bon. Mang lan kowe kandha kowe piye? Mang pas lewat kene tak takoki. Kene kae lho motor. Iki. Gitu. Kopo wonge nggo pucukan? Halo, calok C. Hei, cok, mana? Patricia, balik C. Mereka. Apa cok? Patricia, Patricia. Kortai yang ngono. Gaya nih. Jangan dibeli bosem. Hei. Lah. Mang ora goban piye? Ora usum ban-banan. Aku ngerti. Wis. Loh, golek ibu asem wae. Ya, Lur. Kondie, Mas. Golek yang ngelem, Mbah. Lho. Golek pakan. Eh, amit cok syuting neh ke film. Iki ora. Nggih, Raji. Aku asline yo gelem Mas ini. Iki pengen aja. Yo mau pon neh. Ben gak anu neh lho ben pinek pekane channel e leh. Kanggo hiburan rek gelombang kono lho mosok spin mah iki. Mosok mandek nang tengah dalan yo saru ya. Tapi ya rek do gelem ora kok. Wis sibuk ora. Bukan ben nanem sapi pitik barang ya. Lah nek iku iso tinggal iso iso bagi waktu ya. Iso. Kira-kira saapan bas. Oke aja kaya ngene iki. Yo minggu ngarep ae we. Alah boleh. Das Allah. Yo yo. Lah tali kok iku. Tali pitik enak arte jamput kaya tampu iki. Kok kanjenengan. Iye iki. Lah utom ban-banan. Ayo asem tenan re. Raya gir kok peluruan yo ngene iki kudu tiba. Capek le kok tarangan ngono isih mok nggo ae. Ora arep ora. Iya, iku roh nek arep wong kudu sapa. Wis piye iki penake? Hah? Kudu ngarepe tak kabari. Ku ngarep. Heeh, diatur waktune ben penak. Jadi re ana gorengane endi le? Urung metu kok. Atoni wah. Niki urung wayah metu wae, engko ade lokas. Wayah surup kok ade metu. Oh. Eko apa gorengane metu? Endi le? Lho, kalo Pak itu kok. Duh. Kok manuk. Woi, Pak. Woi, Pak. Ana. Jemel, wayah metu. Gemel kok ora tang, trung, trang, trung. Gorengan ae. Tak kira garangan iku Mang. Ya tunggal garangan iku nopo? Ayo. Mote. Lot klip bosen. Sopo? Sendi telepon iki lho, jan film nek kok. Kudu lanjut pe. Wah, jare me dilanjut. Sopo ra kowe rek? Habis kuwi, buka kowe iki dulu. Lah apa? Lho manuk. Lho. Kira ndek manuk dhewe pe. Dok kem. Dok kem pecah. Dalam kesual. So apaan?
Mbok iki lho. Piye, Bos? Yo ora sangetane minggu ngarep ae. Lho sapaan? Lah wingi syuting wis, iki kamera. Ya apa, dapat. Iku lagi film iki mangga. Boleh. Pasan mendek barang.